Al mautu tufatul mukmin dipun Kanjeng Nabi, mati ku jajane wong mukmin. Ad-dunya darul amal, dunya iku panggonan amal, wal akhirat darul jaza, akhirat iku panggonan bayaran. Wong mukmin kok mati niku asline marani bayaran. Seneng kapan-kapan to sampean nek mati ya. Seneng. Sing penting dadi wong apik. Lah wong apik iku saking senenge iku sampe awake iku ketok. Mayit sing apik iku biasane wajahe tambah ganteng. Nah, wonten to mayit nang wajahe tambah bersih. Nah lambene mesem terus bathuke keringetan. Iku puncak kebahagiaan. Sing wedok nggih tambah ayu, nah mesem. Lapo kok ngono, kok tambah ayu, kok tambah ganteng, saking senenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin Ibni Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak kiai, para sesepuh, khususipun sederek kawula Kiai Al-Hajj Mubarak ingkang dipun mulyakaken Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, sedanten kemawon ingkang dipun mulyakaken. Mriki dalem badhe matur dawuhipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ju'ila lakumul abadu illal intiqal. Awamu iku didadekno dening Allah dadi makhluk abadi. Kula sampeyan makhluk abadi. Abadi ku artine gak ana rampunge. Dados kula sampeyan iki nek wis kadung urip, ngene iki wis ora iso mati. Urip bae. Lah kenane kok ana wong mati niku asline mboten pejah, niku namung illal intiqal, namung proses perpindahan sangka siji alam nuju alam liya. Pancen rencanane kula sampean niki gak diseleh kene terus, rencanane niku dipindah ngoten. Cek tambah pengalaman Bapak Ibu. Sebab Allah ndamel alam niki mboten alam donya mawon, ana alam barzah. Jenengan nate kepireng alam barzah niku? Nate nggih. Saman mosok mboten pengin nderek-nderek ningali mriku. Niki para nabi sampun ten mriku, para rasul sampun ten mriku, mbah-mbah kita sampun ten mriku. Niki kantun jenengan sing derek. Alam barzah niku nggih mirip alam donya ngeten iki. Cuma luwih sempurna, luwih amba. Ambane donya dibanding karo ambane alam barzah niku padha karo banding ambane kandungane ibu dibanding karo ambane donya. Dadi kita siyan niku nate nek kandungane ibu wis rumangsa cukup, terus dipindah ten donya tambah amba, terus dipindah no alam barzah tambah amba malih. Nah, mriko niku penduduke kathah Bapak Ibu nggih ruwet jo. Kapan-kapan nak ngerti sampean mriko. Bapak Ibu, kula sampean niku asline ngono bangsa alus rupa roh. Lah roh niku dilebokno nang wetenge ibu. Sing lebokno sapa? Malaikat. Nah napa karepe malaikat? Mboten. Kula sampean urip niki ora karepe dhewe, ora karepe wong tuwa, ora karepe malaikat. Kita urip niki nderek program pusat. Allah piyambak sing ngrencanakno.
Mulane Allah pesen nang kita la takhaf wa la tahzan. Aja wedi, aja susah. Kula jenengan nang donya iku mboten asal susah. Dikengken seneng. Susah niku dosa, susah iku tandha nek ra setuju. Susah iku gak enak, susah iku ndadekno lara. Mulane akeh wong gering gara-garane. Sampeyan ngene iki ngrungokno nggih. Nah, akeh wong gering gara-garane susah. Dikongkon seneng, seneng iku setuju, seneng iku reda, seneng iku enak. Seneng iku sehat. Kalau sampean diuripno dening Allah niki rencanane diseneng-senengno kalih Allah. Urusan napa-napa dicukupi Allah, napa malih masalah daharan. Aja mamang Bapak Ibu, wong iku janji sik urip mesti mangan. Aja mamang, nyambut gawe gak nyambut gawe tetep mangan. Akeh ora iso nyambut gawe lara nemen matang-matang reso obah. Ngono ya pinggir-pinggir akeh jajane ya. Nggih. Nyambut gawe karo gak niku padha. Namung ngeten nek ana nyambut gawe berarti nglakoni sunah Rasul, nek gak nyambut gawe berarti gak nglakoni sunah Rasul. Mok ngono to. Masalah sugih melarat niku pun pawaan hadiri. Mulane ana wong akas tapi melarat. Tak wonten nggih? Nggih, ana wong buwer tapi sugih nggih wonten. Beler gak patek doyan penggawean. Tapi ndek anak perawan, ayu, dirabi wong lanang sugih. Terus mantune mati. Dadi enak karek ngada-ngadahi ngono. Urip nang donya iku nggih matur nuwun nggih. Urip nang donya iku kaya wong diundang kenduren. Kula sampeyan nek diundang kenduren aja mikir berkat. Berkat iku urusane wong sing ngundang, sing penting teko. Engko kedoman, pokoke lungguh aja pindah-pindah mun ndak bingungno panitia. Lah kula sampean nang donya iku ana sing ngundang, sapa? Allah. Sing ngundang iku sugih, sing ngundang iku loman, sing ngundang iku ilingan. Mulane aja katik susah perkara rezeki, asyaku berizeki, syakum berrazik. Ragu urusan rezeki, ragu nang Allah, naudzubillah. Bapak Ibu, kula sampean asline bangsa alus dilebokno nang wetenge ibu terus dibungkus ten ngene weteng niku, ten kandungan dibungkus nganggo daging kulit. Lah daging kulit iki teko tanah iki benceng nek wis ra kanggo ya balik dadi tanah. Sing ketok niki namung bungkuse. Lah daging kulit cegak nglimpruk diparingi ragangan jenenge balung, mulane iso ndeteng barang iku mergono balunge. Lah balunge cegak korat-karit ditali kali Gusti Allah ngangge otot. Nah sing garap Gusti Allah yo apik kuat to. Kenek dienggo ngedos barang rapopo. Dienggo becak, dienggo penekan, barang raprotol, dienggo bal-balan. Nyaduk bal yo sing mecetat bale gak sikile. Lah kula sampean dibungkus dening Allah bungkuse mirip-mirip. Kula kali sampean nak cara rupa mirip-mirip ngono. Lapa kok di model mirip, nggih cek jelas iki wong apa gak wong niku jelas. Tapi mboten persis. Lah niki lho masyaallah telatene Gusti Allah gawe wong mirip tapi mboten persis. Lapa kok gak di model persis? Nggih njaga keamanan Bapak Ibu. Kula sampean iki nek rupane nang persis merawasno, akhire kita gak iso mbedakno endi bojoku, endi tanggoku. Ngonang keliru tangga ora ngerti, roh-roh wis mari lagi ngerti. Nah nek ngene iki ora keliru, ngoten. Mergo rupane bener mirip tapi mboten persis. Bareng proses pembungkusan sampun rampung, kula sampean terus ditokno saka weteng nang alam donya. Sing ngetokno Allah. Tapi ana sing ngeden. Sapa sing ngeden? Ibu. Lah kula sampean saiki wis nang donya nggih ngeten iki alam donya Bapak Ibu. Lah sampean aja kaget sampean tak kandhani. Alam donya niku asline alam. Dadi alam donya iki asline alam gaib. Wekdal kita tasih tok kandungane ibu donya niki gaib.
Lah sakniki kula sampean wis nang donya wis dudu gaib. Wis dadi alam nyata, sementara saiki alam barzah tasih alam gaib. Benjane wis pindah mriko wis dudu alam gaib. Gaib karo nyata niku padha. Nek durung roh ya gaib, nek wis roh ya nyata, mok ngoten mawon. Nah, kula sampean saiki nang donya dipesen dening Allah, diperintah kan melampah-melampah, dolen-dolen ngoten. Soal iki gak suwe rencanane ape dipindah malih. Ngoten. Ya dipindah-pindah ngoten. Dipindah nang alam barzah. Sangka weteng nang alam donya ana sing ngeden sapa? Ibu. Sangka donya nang alam barzah sing mindah ya Allah, tapi ana sing ngeden. Sapa sing ngeden? Ternyata sing ngeden iku awake dhewe. Dadi kula sampean iku sumben ruh rasane ngeden ngetokno ruhe dhewe. Mulane Imam Ghazali nggambaraken kita iki kaya wong wedok sing hamil nggembul ruh. Kula sampean saiki nggembul ruh, sumpene wis wae nglairno, kula sampean ngeden ngetokno ruh. Nah malaikat Israil jere tukang jabut nyawa mboten, iku dukun. Iku sing dukune. Dadi ra jabute ya mok nunggoki tok nang nilak-niliki wis mbuka pira ngoten. Niku tugase malaikat Israil. Sing ngeden tetep kita. Lah kula sampean gak usah belajar carane ngeden, sampeyan wis wayahe diulang Gusti Allah. Kaya wong nguyuh iku gak usah latihan, nek wayahe ngerti. Nah nek durung wayahe ya diobat-abetno ya ora iso. Lah saiki sing dadi masalah Bapak Ibu, sing dadi masalah niku kula sampean sampeyan nek ngeden ngetokno roh niku lho gampang to angel. Niki sing dadi masalah. Mulane perlu ana nabi, perlu salat, perlu napa wau akhlake apik. Barang ngoten niku perlu ana Al-Qur'an. Niki masalah niki. Kula sampean sampeyan nek ngeden ngetokno roh niku lho gampang to angel. Nek nderek rencanane Allah di model gampang. Pancen Allah iku seneng sing gampang. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Seneng sing gampang-gampang. Malah kita niki dipesen dening Allah, urip iku seneng sing gampang-gampang. Yassiru wala tu'assiru. Sing gampang ae, aja seneng sing angel-angel. Urip nang donya iku kaya bocah sekolah waya semester. Sama neling biyen wekdal sekolah waya semester. Rata-rata guru do ngomong ngeten. Anak-anakku kabeh tolong digarap sing gampang-gampang. Sing angel guri. Gurine sampean jan nggih konten nggih. Nggih. Enak digarap sing gampang-gampang, sing angel mburi-mburi. Lha mboten nggih. Niku pas niku. Mergo lapo kok ngono? Waktu kita niku sempit. Urip nang donya gak suwe sempit. Ayo garap sing gampang-gampang, cek nang oleh nilai. Aja garap sing angel, engko waktumu entek ora oleh apa-apa, ukrek perkara sing ora ngrungokno. Sing gampang-gampang, aja seneng sing angel. Engko mundak waktune entek perkara garap sing garap angel iku ora mesti fase. Sing gampang-gampang, sing iso-iso. La yukallifullahu nafsan illa wus. Sing iso-iso. Bapak Ibu, nek nderek rencanane Allah, kula sampean iki sampeyan nek ngetokno roh di model gampang. Sing penting kula sampean dadi wong apik. Kula sampean iki nek sida dadi wong apik, nek iso ya disidakno, soalé ana sing apik-apik ra sida. Ana wong apik-apik ra sida barang wonten. Ana istighosahan melu bareng gak seneng karo sing imami mulih. Lapa mulih ora cocok karo sing imami ya. Wonten ngoten iki. Ngono ku asline ra seneng istighosah, dekne seneng petuk wong asline.
Ngono ku padha karo ana wong lanang isuk budal marung, takoni koncone, "Nanti Mas sarapan." Ngono kalau dilu nang balik, koncone yo kaget, kok cepet nek sarapan. Ora sida. Napa? Sing ngladeni mbokne yo. Ora enak nek anake aku yo seneng. Tibake dekne iku ora patek seneng sego, seneng pethuk. Iki sing ngurusi seneng ndi wonge. Aja bingung Dek. Sing gampang-gampang itu Dek ora usah. Ngoten. Pun kula sampean niki nek sida dadi wong apik, sampeyan niku disenengi Allah. Allah iku seneng karo wong apik. Mulane wong apik diseneng-senengno. Wong apik iku nek apik mati diketoki swarga. Ngoten modele. Saking senenge ningali swarga niku terhibur, akhire ruh niku metu-metu dhewe ruhene. Ora kate jabut, ruhe metu-metu dhewe. Jemrintil. Cara mriki jemrintil apa jemrantal? Jemrintil. Nek wedok biasane jemrintil. Nek lanang jemrantal. Nah nek isih cilik jemruntul biasane ngono. Roh niku metu-metu dhewe. Bareng metu ditampani karo malaikat Israil. Dukune wae dukun wae. Ditampani karo malaikat Israil, manten ngoten diaturno nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sampean niki nek dadi wong apik niku benjang proses ngetokno roh niku nabi rawuh nderek nunggoki. Kanjeng Nabi rawuh nderek nunggoki. Mulane ngendikane Yai kula wados pundi, Yai Mubarok, dikongkon ngakeh-ngakehno maca sholawat. Gampang ketemu Kanjeng Nabi. Ini kenapa? Bayi lahir, nggih. Kok wis gede. Purun, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Roh niku terus diaturno nang Kanjeng Nabi. Masya Allah, senang ketemu Kanjeng Nabi. Bareng panggil Kanjeng Nabi, kula sampean ruhe niku akhire dijak Kanjeng Nabi sowan nang Allah. Wong iku gak iso petuk Allah nek gak liwat Kanjeng Nabi. Mulane ana dawuh anta babullah. Kanjeng Nabi niku pintu untuk sowan nang Gusti Allah. Bareng nang ngarsane Allah kula sampean terus dikudang-kudang kalih Allah ruhe niku. Gusti Allah senang. Gusti Allah nek ngudang-udang ngeten. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibad. Niku Allah niku ngudang-udang ngoten. Lho kawulaku sing apik wis nang mulih nang pangeranmu. Aku iki pangeranmu ngoten. Tendukune kono radiyatan mardiyah. Radiyatan iku seneng, mardiyah iku disenengi. Sowan nang Allah seneng, Allah disowani ya seneng, seneng petuk seneng. Mulane mati niku puncak kebahagiaan. Al mautu damamun nikmah. Mati ku nikmat sing sempurna kanggo wong apik. Al mautu tufatul mukmin dipun Kanjeng Nabi, mati ku jajane wong mukmin. Ad-dunya darul amal, dunya iku panggonan amal, wal akhirat darul jaza, akhirat iku panggonan bayaran. Wong mukmin kok mati niku asline marani bayaran.
Seneng. Kapan-kapan do sama nikmati ya. Seneng. Sing penting dadi wong apik. Lah wong apik iku saking senenge iku sampe awake iku ketok. Mayit sing apik iku biasane wajahe tambah ganteng. Nah, wonten to mayit nang wajahe tambah bersih. Nah lambene mesem terus bathuke keringetan. Iku puncak kebahagiaan. Sing wedok nggih tambah ayu, nah mesem. Lapo kok ngono, kok tambah ayu, kok tambah ganteng, saking senenge. Pancene ayem iku nambahi rupa, susah iku nyuda rupa. Wong lanang ya ora patek ganteng nang sugih, kok ketok sedep. Sajane ora patek ganteng, sugih sewedep. Nggo wanteng nang melarat ya mangkak. Mangkak. Mulane akeh wong wedok iku prawane rapate ayu, dirabi wong lanang sugih. Ngono ya luwung kok. Luwung kok. Genep sak wulan iso apik, no sikil-sikilane apik. Pundak-pundakane apik. Ayem. Ya ana wong wedok iku prawane ayu, dirabi wong lanang melarat. Ngono ya rusak kok. Genep sak wulan iso jeber kabeh. Nah nek mlaku iso begagang-begagang sange pegel. Wong bendina gejak usung-usung watu bareng. Dadi yo pasang kuda-kuda. Seneng sange. Radiyatan mardiyah. Wahai hamba yang jiwanya tenang, wahai hamba yang bagus. Apik iku nduk kono digambar dening Allah berjiwa tenang. Wa ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, jiwanya tenang. Pancene wong apik iku tenang, wong nakal iku gugup. Saman nek wong apik rata-rata tenang. Saman numpak sepeda motor ya, nang sepeda ya apik, surat-surate ya apik, helme ya apik. Numpak sepeda motor ya tenang. Nek pinggir dalan gedhe ya ora wedi, biasa. Ana polisi ya biasa kok. Malah pengen dicegat bareng kok. Polisi ini disopo, pagi pak, pagi, gak cegatan, gak prei. Oh, ayem, pancene wong apik niku ayem. Sede karo wong nakal ora iso ayem, gugup. Numpak sudah motor, sepeda ora beres, surat-surate ora beres, helme ora tepak, numpak ya ora iso tenang. Ana polisi nang pinggir dalan, kok pakai to, ini dilek kok. Dikira ana cegatan. Padahal polisi pas ora lapo-lapo. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Wahai hamba yang berjiwa tenang, pulanglah engkau ke Tuhanmu, aku Tuhanmu. Radiyatan mardiyah, dengan bahagia, dengan cinta dan dicintai. Fadkhuli fi ibadi, wes nang kumpul karo kawulaku sing apik-apik, dimangga-manggakno ngoten kalih Allah. Sapa kawulane Allah sing apik-apik? Ya kumpul karo para nabi, kumpul karo para rasul, ma'asyuhada'i wassalihin. Kumpul wong apik-apik. Nek nang donya niki Bapak Ibu, wong apik karo wong elek iku sik kumpul nang donya iku. Mulane aja kaget Bu, sampean lho sak dulur kandung ngene wateke ra padha, ana sing nyenengno, ana sing jengkelno nggih. Nggih. Tanggane sampeyan iki lho, iki ya ora padha, ana sing ngomong sak ngomong nyenengno, ana sing ngomong sak ngomong nyelkit. Nggih to? Lah ngono ku sampean ra betah terus ngaleh nggon, ya padha wae nduk kene petuk wong ngono nek. Nang ngolah ngaleh sampe ra petuk, sampe ra ndumah. Nang donya iku wong apik karo wong elek isih di kumpulno. Lah benjang ten akhirat niku programipun beda. Wong apik dikelompokno wong apik, wong elek dikelompokno wong elek. Wong apik niku mangke dilebokno nang ngene Raudhatum Miryadil Jinan, taman surga. Ya durung dilebokno swarga, tapi wis diseleh nok taman surga. Apa meneh nang sak bojone padha apike ya seneng kok. Dulinan nek kono. Nah, nakal-nakal iku diseleh ngene khufratun min khufarin niron, jurang-jurang neraka. Ya durung dilebokno neraka, tapi wis diseleh nok got-gote neraka. Wis dipepetno.
Wa dakhuli jannati wena mlebu swarga. Niku ngguri soalé swarga iku acarane suwe sik ana kiamat barang ngono. Dadi perjalanan kita itu masih panjang. Mantu dikudang-kudang Allah, kula sampean dipethukno malaikat namine malaikat surur. Dadi no alam barzah iku no malaikat namine malaikat surur sing ngemong kula sampean. Ana sing ngemong to mriko niku nggih seneng kathik kita niku gak patek pengalaman daerah kono. Nah nek ana sing ngemong nggih seneng jenenge malaikat surur. Pokoke al hayatun nikmah, urip iku nikmat Bapak Ibu kanggo wong apik. Wong apik kok urip, masyaallah iku bendina padha karo budal nang swarga, mati buka lawang swarga. Tapi nek kanggone wong nakal al hayatu musibah, urip iku bencana kanggo wong nakal. Wong nakal kok urip iku padha karo bendina budal nang neraka dene ra krasa. Bareng mati buka lawang neraka. Tasik betah, tasik. Diterusaken nggih. Iki wau perjalanane wong apik-apik. Nah nek wong nakal iku ngeten Bapak Ibu. Wong nakal iku nek ape mati diketoki neraka. Nah lha kok diketoki neraka? Niki kawelasane Allah. Diketoki neraka iku cek nang tobat. Mumpung isih urip. Wong iku dosane kuwatan nek gelem tobat. Ada ibu minadam bikamalla dambala. Entek dosane. Nah Gusti Allah terus buka pintu tobat iki. Senajan ruhe wis metu njok dengkul lho. Tobat di sepuro. Ruhe tok weteng lho, tobat di sepuro. Ruh tok dodo, tobat di sepuro kali Allah. Kejaba ruh nek wis nek gulu, wis tutup. Mulane wong nakal-nakal iku nek ape mati ketoki neraka cek nang ora ngrungokno. Cek nang tobat. Mumpung isih urip. Lapo-lapo wong apik kok diketoki swarga, wong nakal kok diketoki neraka. Nggih, dosise beda. Wong apik iku gak usah diweden-wedeni, diiming-iming tok nek wis seneng budal. Nurut. Nah wong nakal iku nek diiming-iming ra gatekno, biasane perlu diweden-wedeni dhisik lagi nurut. Ngoten. Ya kaya bocah cilik lho. Bocah cilik ana sing nurut ana sing ora. Bocah nek nurut ngono ku ya ora usah diweden-wedeni diiming-iming tok nek seneng kok. Nak adus nak sampean nek gelem adus tak wene dhuwit 1000. Ngene budal adus kok. Kosokan ya terus pasatan to klambenan neh nggih to. Cah nurut. Nah nek cah nakal mboten saged dikoten. Nah adus nak nek adus tak wene dhuwit 1000 enggak moh. Adus kok 1000 ya 5000. Akhirnya dinyang karo bapak, ya aja 5.000 nak, 2.000 ngono ku. Mah 2.000 ya adus tok tapi ra kosokan. Akhirnya Pak ne gregeten mendhet kayu, enak karena adus gepuk gulung, adus. Susuk lagi adus. Sampai lali duwike. Bapak Ibu ingkang dipun mulyaken. Lawan nakal-nakal niku nek ape mati diketoki neraka cek nang tobat. Iso tobat ya tenanan. No. Masyarakat ngarani elek, tapi no ngarsane Allah serane eleke apik tok. Cuma sayang wong nakal iku rata-rata ora iso tobat. Nah lha kok ora iso tobat? Mergo ra kulino apik. Apik iku wangel. Kono wong iso apik iku mergo kulino. Nakal dhewe iku yo wangel, kok ana wong iso nakal iku sebab kulino. Ora ana wong nakal ngaget iku ora ana. Ya teko saithik nakal iku asline. Ya ngrungok-ngrungokno dhisik, terus ningali-ningali, terus nyekel-nyekel, terus njajal larang-larang, terus lancar. Ngono kok saithik. Kawitan ya ana sing ngeter, engko sing malih budal dhewe barang ngoten. Mulane misuh gak ketoke gampang. Iso nek kulino, ora kulino ya angel. Ana wong ra tau misuh, nah sampean kongkon misuh ora iso. Nampa weksonen, ya iso muni, tapi dawa ndeke ra tepak. Tajwite iso ora pas ngono. Nah nek ana wong misuh lagu-lagune enak iku mesti
kulino. Kadang ngomong, aku lagi pisan nih kok dek, ketoke enake ngono. Bu, ngomeng bojoe gampang to angel, Bu? Ngomeng. Gampang to angel? Angel. Kok ana wong iso mergo kulino, ana wong dikon ngomeng bojone ra iso. Nduk nek diomeng bojomu iku wong lanang kok turu kaya wong mati. Kaya bongko nek diomeng cek kapok ngono ku. Aku gak iso terus nangis trendel. Ana sing luwancar nggih wonten. Muni nggih wonten. Ora iso leren. Leren-leren niku nek gak keturun. Lho wis keturun lho nglilir iso nutukno neh. Tenanan kok. Angel kaya apa nek kulino ya. Enteng, gampang kaya apa nek ra kulino ya. Angel. Gus, bahasa Inggris iku gampang to angel, Gus? Gus. Gampang. Sampeyan kok ra iso mergo ra kulino kok ngono tok. Sing kulino ya lancar ya. Numpak sepeda ontel iku gampang to angel? Angel, sepeda ontel iku kendaraan sing guyokno wong kok. Kendaraan kok gepeng glindingane loro ngarep nguri. Ora usah ditumpaki dimbarno jomplang. Ngono kok kena ditumpaki, enggak saking kuli. Nane. Mulane Bu, ana dawuh annasu yamutuna ala ma'asu. Wong iku rata-rata matine iku sesuai karo kulinane. Kulinane apik ya matine pas apik. Kulinane elek ya matine pas elek. Mergo penggawean sing paling enteng, paling gampang yaiku penggawean sing paling kulino. Bu, ana wong saiki senenge zikir lho, Bu. Kulino zikir. Ngene lapo-lapo terus nyebut Allah kok. Nyekel sendok nah merucut nah. Ya Allah, nah wonten-wonten niku nggih. Duwe pemenan ceblok nah. Ya Allah, ceblok kabeh. Putune teko, Masya Allah putuku, Masya Allah. Nek ana wong dadi kaget kok Allah. Ngene iki sampeyan ana matine nggih ngoten. Kaget pindah alam. Allah. Tek mati. Bareng dene Allah mati, terus pundi janjine Allah? Ana jalisu man dzakarani. Aku siap ngonconi wong sing zikir nang aku. Langsung petuk Allah. Ana wong nyekel sendok lho Bu, merucut ngono ku ora nyebut Allah mok. Ana. Duwe pemenan ceblok ya. Iku ana matine ya ngono ya. Lah nek ngono tenan sapa sing teko? Ya mak lampir barang ngono dikira jamaah e. Gus, ana wong loro awake sakit, penyakite padha, tapi wonge ra padha, ngene gayane ra padha kok. Ana sing kemulan geder-geder Allah. La haula wala quwata. La haula wala quwata. Ya Allah, astagfirullah. Subhanallah. Ngono nak ngono matine pas Allah. Tek. Berdoa. Ana sing kemulan gak nyebut mok. Ngono. Kaya wedhus kuyuan. Keluargane terus nyeneni, nak nyebut to, nak nyebut. Nyebut. Dipowek akhire but. Ora kulit. Gus. Bocah sekolah tok ora katik mondok. Terus dibanding karo bocah sekolah campur mondok. Ngono ku kok ora kabeh Gus, ora kabeh, cuma kok umume kok beda dadine wong. Umume lho kok dadine wong kok beda. Biasane rada apik sing sekolah campur mondok. Lho, ana apa kok beda? Apa nek sekolah gak diulang apik, nggih diulang. Padha ilmune padha. Nek sekolah ya ge diulang carane dadi wong apik, nek pondok ya diulang carane dadi wong apik. Cuma bedane namung niki.
Neno pondok di samping diulang carane dadi wong apik, tunduk kunuku dikulinakno apik. Nah neno sekolahan diulang carane dadi wong apik, tapi gak pati iso ngulinakno apik sebab waktune entek. Kalah kulino namung ngoten mawon. Lah teori karo praktek iku padha pentinge, cuma biasane mandi praktek. Contoh teori ning nglangi ini Pak gampang. Nek delok teorine. Cara nglangi. 1 jegur kali. Dalam kurung sing ana banyune. Aja kali garing. 2 sikil jejeg-jejeg. 3 tangan tawe-tawe. Beres. Lah iku lah sampean apa lo sampai lancar. Cara nglangi, 1 jegur kali, 2 sikil jejeg-jejeg, 3 tangan tawe-tawe. Nang sampai lo lancar sama napal lo. Ngene sampean lan jeguro kali, ambles. Mergo kalah praktek. Kalah kulino. Kalau terus akan sekedik, Bapak Ibu. Kalau sampean wong nek nakal-nakal iku nek ape mati diketoki neraka, lapo cek nang tobat, cuma mau nakal rata-rata ra iso tobat mergo ra kulino apik. Akhire tambah keton neraka dene sadar nek ape mati. Bareng sadar nek ape mati dene jepiping rawani metu. Moh metu wonge ngeden ngetokno ruhe moh metu. Ruhe wong nakal iku seneng nang donya. Nang donya iku enak alam bebas, dienggo apik ya kenek, dienggo elek ya kenek bebas. Tapi no alam barzah, alam jaza, alam piwales senajan dereng sempurna. Mulane ruhe wong nakal iku seneng nang donya. Moh metu wonge mendelik mangap ngeden ngetokno ruhe moh metu. Iki loro-lorone loro. Nah malaikat Israel apa ya ora lapo-lapo ya menunggu itu. Kok angel ya wong iki ngono to. Nah ditunggu bareng suwe ra iso metu, Allah nimbali malaikat Israel. Israel dalem kok ora kenek dinteni apike ya nang kejupuk. Nembe wonten tindakan bedol paksa. Sing sae jenenge operasi. Ruhe langsung ditekek karo malaikat Israel dicepet paksa, bedol paksa. Werok-werok ngamuk. Ora setuju. Suarane mbrebeki donya, mbrebeki alam barzah. Dipun Kanjeng Nabi kabeh makhluk krungu, sing gak krungu namung kalih. Yaiku menungso karo jin. Sing gak krungu sambate. Nah lapa menungso kok diparingi ra krungu? Nggih Allah welasase. Sebab menungso iki nek krungu sambate roh ngoten niku dipun Kanjeng Nabi, menungso iku wis ra doyan mangan, ra doyan ngombe. Nek krungu ngoten niku. Petuk bojo ya ra patek seneng malah disingkrihno. Andek rono deh. Sing wedok ya ngono ka andek rono. Wis dunya iki sepo. Mulane menungso gak krungu sambate ruhe wong nakal. Werok-werok ngamuk ditakoni malaikat Munkar Nakir. Marrobuka ya ora gatekno. Werok-werok terus. Akhirnya Allah mendatangkan tenaga ahli malaikat azab, anak buah malaikat Munkar Nakir. Terus roh sing werok-werok wau ditapuki lambene, dijuwotosi, dibanting, digepuki, tujuane cek nang meneng gak leh berok mergo ape ditakoni. Asline ya ora disiksa, mok dilemesno to. Digepuki ngono ku ora sedina ora rong dina, kadang-kadang tahun-tahunan. Lagi lemes nang meneng terus kena ditakoni, sapa pangeranmu, sapa nabimu ngoten. Ngene iki sik luwung Bapak Ibu nek mati ning nggawa iman, ana harapan nang swarga, apa meneh anak turune nang apik-apik. Masyaallah. Harapan indah.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Lah kula sampean nek kepengin dadi wong apik Bapak Ibu, nek pengen dadi wong apik siji kudu ngulinakno apik. Niki ra kena dinyang, ngulinakno. Ra enak-enak ya wis dikulinakno, nggih Bu nggih. Bu. Bu. Heeh. Ra enak-enak ya wis dikulinakno. Suwe-suwe malih. Heeh. Sama nak tahu tuh Bu, renak tuh ditelateni susi malena. Nanti tuh nggih. Heeh, ngoten niku. Kula sampean niku nek pengen dadi wong sing ikhlas barang ngono ku sedekah sing ikhlas, aja mikir ikhlase. Ngulinakno dhisik sing penting iku. Nang buat nyoh ngono lancar karek nyetel ikhlase. Ojo, aku iku sedekah nek gak ikhlas atuk ora. Lah sampai tuwek ya ora iso. Ojo mikir ikhlas, sing penting lancare niku. Ya kaya numpak sepeda ontel. Kula sampean niku nek numpak sepeda ontel, ojo ngenteni tegen. Ora tegen ya wis, mobat mabet tak ya wis, wis ya malih. Ora ngrungokno. Tegen ngono. Kula sampean nek salat barang ngono ku ora usah ngenteni khusyuk, ora khusyuk ya wis pokoke terus. Engko sesuk Allah nyetel terus iso khusyuk. Ngulinakno apa-apa iku nek gak dikulinakno niku masyaallah. Gampang kaya apa dadi angel. Niki nomor setunggal. Nomor kalih kula sampean nek pengen dadi wong apik, kudu gelem ngaji. Kudu gelem ngaji. Mergi napa? Apik iku nglakoni perintah, ninggal larangan. Apik niku nglakoni perintah, ninggal larangan. Lah kula sampean kapan iso nglakoni perintah nek gak ngerti apa sing diperintah? Kapan iso ninggal larangan nek gak ngerti apa sing dilarang? Mulane gelem gak gelem nek pengen dadi wong apik kudu ngaji. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "An-nasu rajulani 'alimun wa muta'allimun, la khaira fi man siwahuma." Menungso nang donya iku sing iso dadi wong apik ku wong loro. Siji wong alim, nomor loro wong gelem ngaji. La khaira fi man siwahuma. Nek gak alim, gak gelem ngaji, ora ana apike. Nang apik teko ndi wong ora ngerti barang apik. Ana wong ibadah kewenceng ora gelem ngaji, iki tetep ra iso apik. Padha karo ana jeragan duwe pembantu, nah jeragan iki duwe gawe, ngongon pembantune blonjo nang pasar. Iki gedene gula 2 kintal, beras 1 ton, lombok pirang kilo, wis akeh tulisane akeh ngoten duweke nggih kathah. Iki nang blonjo. Tibake pembantune langsung budal nang pasar, nggawa dhuwit, gak nggawa tetane. Jeragan akhirnya takok nang ngene sing wedok, "Dik, tacung nanti nang pasar Pak." Lho, lha apa? Jere sampean kongkon blonjo. Iya. Lah iki catetane ora digawa. Ora jere, sing penting blonjo. Jeragan suwet iki blonjo apa? Ya blonjo nang pasar ya nurut, manjane dikon nang pasar. Blonjo ya nurut. Tapi ra nggawa perintah larangane ra disinaoni. Akhire temen keliru, teko nggawa layangan, nggo mercon. Tekek 2 kilo. Ana blonjo nang ngawur ngono kira-kira disenengi jeragan apa digepuki jeragan. Mulane nek pengen dadi wong apik kudu ngaji. Nek gak ngaji ra iso dadi wong apik. Umpama ora gelem ngaji, kok wis apik iku mok rumasane tok apik. Saman ketok kok ora patek setuju lho ngene. Lho? Ya wes. Saking pentingnya ngaji, Allah kirim guru.
Guru para nabi. Nabi niku artine guru. Jumlah nabi niku kathah. 124.000 nabi. Nah sing dadi rasul 313. Sing wajib kita kenal selangkung. Niku tenaga-tenaga pengajar kiriman saking Allah. Ngaji. Terakhir nomor 3. Kula sampean nek pengen dadi wong apik, siji kudu nguli nak apik. Nomor 2 kudu gelem ngaji. Nomor 3 nek pengen dadi wong apik, Bapak Ibu, sajane akeh ngoten niku, tapi nek gatekno ngono kak yo nah kapan mulie. Ya niki mawon 3 niki nek pengen dadi wong apik napa aja eling-eling eleke wong. Aja eling-eling eleke wong. Ilinga apike wong. Eleke wong iku nek mau eling-eling iku mlebuna ati terus tukul dadi tanduran elek, akhire sampean dhewe dadi wong elek. Ilingu apike wong nek sampean eling-eling mlebu nang ati tukul dadi tanduran apik sehingga sampean dhewe dadi wong apik. Mulane akeh wong apik-apik ra sida mergo eling eleke wong. Sampeyan dhewe ape dolan nggone dulurmu. Iya, aku pengen nok dolan nggone dulurku wis suwe ra rono aku. Wis 2 tahun aku gak rono. Aku pengen rono. Tapi ya mbok sida mbok gak aku nek eling omongane geknane kok rada kendung. Apik-apik ra sida mergo eling elek. Ana wong apik elek ra sida mergo eling apike wong. Man apa, Jong? Sama jere ape pegatan karo bebek. Iya, Jong. Kudu pegatan aku karo bebekmu iku. Kaya ora kuat tok urip karo bebekmu. Nek tak terusno ora iso mati tuwek tenan. Ora kuat wis tak pegat ae, Jong, rencanaku bebekmu. Tapi ya mbah, Jong, nek tak eling-eling apike kok eman. Engko nandelek ngono neh angel. Ya tak jajal setahun niku lho nek cocok tak terusno akhire dijajal sampai mati karo. Nih, Bapak Ibu, ora ana wong sing seneng eling-eling apike wong kejaba wong apik. Ora ana wong sing seneng eling-eling eleke wong kejaba wong elek. Iki kok idah iku. Wong apik iku senengane eling-eling apike wong, wong elek iku senengane eling-eling eleke wong. Kaya bocah pinter karo bocah bodho. Bocah pinter iku senengane eling-eling bocah pinter, bocah bodho senengane eling-eling bocah bodho. Saman duwe anak pinter nok sekolah niku ranking 5. Wah. Ranking 5. Wis lumayan to nggih. Saman lemna nak saman kok pinter to nak. Ranking 5, bapak seneng nak ndek anak awakmu. Ranking 5 sampean iki ranking 10 nek bapak wis seneng kok. Ranking 5 tambah seneng ngono kan nek sampean nak jawab, "Bapak, aku iki mok ranking 5, malah koncoku ana sing ranking 1 jenenge iki, ranking 2 jenenge iki, ranking 3 jenenge apa karo cah pinter-pinter." Manjene cah pinter. Siji karo bocah bodho, sampean ndek anak rapatek pinter, ranking 30. Zaman ngomong, nak ranking kok 30 to nak notok ya 10 to nak. Bapak luwung kancaku ana sing ranking 50 jenenge iki, ranking 60 jenenge. Apal karo sing padha bodhone ngoten. Mulane sampean tingali, wong apik iku senengane mbakas wong apik, wong elek senengane mbakas wong elek. Nggih, sampun. Muga-muga kula sampeyan iki dadi wong apik Bapak Ibu. Selamat donya, selamat akhirat. Wonten doa nggih. Wonten nggih. Nggih, wonten nggih. Nggih, muga-muga wonten manfaate. Nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sebat wasaka kepadipun Romo Kiai Haji Rosi salajengipun para rawuh samenika berkah puji pantungo ingkang samenika badhe dipun paringaken badanipun Romo Kiai Haji Mubarok Qodori kebadanipun wekdal kasemanggaken semangga nuwun. Ya, alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tukhrijuna min dhulma'il wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham. Innaka anta ta'lam wa la a'lam. Innaka anta 'allamul ghuyub. Allahumma alhimna ilman na'lamu kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana umurana umura dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir muradana fi kulli asir bi fadlikal wasi'. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma tsabbitna ala nahjil istiqamah. Allahumma inna nas'aluka siyadatal birri wat tuqa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata siyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma inna nas'aluka an taghfir lana wa tarhamana ya Allah. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man ahabbak wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ij'alna wa waladana wa talamidana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wad dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.